Nah, ini namanya apa, teman-teman? Tumpukan jerami kering yang ditumpuk tinggi. Kalau di tempat saya dulu namanya itu brusak. Nah, kalau di tempat teman-teman namanya apa? Jangan lupa komen ya. Dan di sini tuh banyak sekali, tidak hanya ada satu, tapi ada beberapa. Nah, jauh di sana juga ada ya. Ini kita sudah berada di ujung desa dan di depan sana itu kita akan menuju ke desa Glinggang. Yuk kita lanjutkan kembali. Siang ini panas, tapi anginnya sangat sangat kencang sekali. Jadi cuaca panas dengan angin yang semilir. Rumah di sini itu sangat besar-besar sekali, teman-teman. Tekan jetes, Nggih, jetes dipaten. dipaten nggih. Wong jembatan etan jembluk terus Rajiwa niku etan jembatan niku mbon anu Pak dipaten. Dipaten. Kelurahane dipaten. Lah nggih. Ing Glinggang iki kathah nggih, Mbah. Agane nggih. Oke. Niki Kelurahan Kendel. Nggih. Niki kalih dusun mriki ketoke kan nggon leduang sithik nggih. Nggih, ketoke Ning aos tiange kathah. kebak nggih. Nggih. Lah nek mriku niku dibanding kalih niku kelurahane rak teng mriku. Nggih, kelurahane Kendel nggih. Nggih. Niku iki bandingke 1, 2, 3, 4, 5 desa niku dia menang 2 desa niku. Kurang bisa nggih. Termasuk anu nggih, Mbah, maksudnya wargane paling banyak nggih. Kuatah sangat. Kalau mayoritas sama, Mbah? Mayoritas napa ya pertanian nek Pertanian nggih. wayah jagung ya jagung nek pari ya pari. Oh, lanjut. Nek tanam, Mbak. Nek tanam sami kerja teng pundi? Nggih, Pabrikan apa? masing-masing. Gaten teng tempat pria gaten teng makarya cara warung anu warung-warung ngoten niku Nggih, kathah. paham nggih. Yang anak nih sekolah seperti, Mbak. Kita sekolah nggih. Dolan niku mriku nggih MI MI. Kendel niku wau. Kendel. SMA kemusuh kan, Mbak? SMA niku Karangmojo. Oh, Karangmojo ada. Kirang didul dides SMK nggih enten Nggih. teng Klewor. Mbak asli sini. Asli. Mbah ngeses napa, Mbah? Lah niki mbako biasa. Nek rokok anu pabrik kersa mboten? Lah mangudut piyambak ana kula niku. Udah garam gini? Kersa. Kalau mboten rokok. Mboten. Kalau mboten rokok. Ning sangu rokok. Nggih purun ning Mboten apa? ndak ana barang kasih foto ndak paling. Mboten apa-apa. Wong nek ketemu Mbah nek ngobrol nggih, Mbah rokok mboten nggih. Nek enten ya matur nuwun. Nggih, mboten apa, Mbah. Cara andai kata cekae ngomong ya kain lemah teles Gusti Allah sing bales. Amin. Mawon. Nek kula niku sing penting dolan teng desa, ketemu warga, terus ngobrol, Mbah. Mbah asmane sinten? Kula ngapire. Mbah. Terus kula ngapula kalih teng kolot kono awet taun 70. Teng pundi, Mbah? Teng yaine kula pun mati Sinten? Mbah ya Abda niku. Oh. Ya ya. Kene kula awet tahun 70. Mondok mriko? Nggih, teng pesantren. Ya terus kan teng mriko awet tahun 70. Udah anu bali mriki tahun 82. 82. Udamu nggih, Pak?
10 tahun punjul nggih. Nggih. Nek niki saya asrep nggih, Mbah. Angine gede. Kan nek mriko nggak asem kene sampean. Saniki sami mawon nek awan iki sumuh, Mbah. Lah kula niku nek di wektu siang ngeten iki nek teng daerah mriko Salatiga niku ya manten niku wani cara idah bubuk niku wani Isik. kemulan. Wah niku mun Nggih. lah jaman riyen nek kira-kira tahun 82. 82 niku kula Terus saya adem. nggih. Terus saya adem Mbah 82. Kula darat tang Salatiga niku tahun 93. Terus saya adem. Wong kula niku nek anggere nyepeda ngeten nggih motor ngeten iki anu. Salatiga mulai kok tincir terusan Tahun adem nggih, Pak. Rasa nggih. wektu dalu niku. Nggih tercep-tercep ngono. Dalu jam 12, jam 1, jam 2, jam 3. Ngoten niku mengke rasane rada anu mboten kadem niku Cengkareng Gede. Pun karang gede nggih. Nggih. Rada anget pisan. Angen pura. Niki nek kadem niku dinyetang niku ngeplek. Ngeplek iki. Nggih. Ngewel. Kadang anu kan, anuku jalan bengi anunya bersahur. Oh nggih. Mau ngantuk-ngantuk nggih, Mbah. Nggih. Ngantuk-ngantuk mboten anu, Mbah, ketututan nggih. Mboten. Jadi Boten ludis waton. nggih. Lah terus enten motor sing nggen anu nyemproti niku wis mboten ketututan. Mung samping-sampinge ngoten niku anu. Apa? Upama mboten ketututan motor nganggo niku ning semprotan toya niku kira-kira nular teng anu rumah rumah-rumah warga pribadi. nggih. Nggih. Ini terus didangi kalih anu semprot niku. Semprot nggih. Hmm. Kok sempat anu, Mbah? Sempat napa? Manggil damkar berarti nggih. Lah nggih niku kan rada tebih Pak Di. Lah nggih mlebu rene kan rekoso, maksud Nggih anu Mubeng. teng Klego mriko Klego. enten. Kit. Teng Klego rek. Mlayune rene ya suwe. lagi. Suwe. Anu pisang. Nek ceritane ngoten riyen wong kula tasih dereng ngeten ya nek. Ning anu apa bangun niku ya nek sing apike umum masyarakat nek tapi ning oke Cikal bakale cikal bakal anu gayai wali. pembawali. Ngelingan pasti Buarit Jakarta malah kuning repot tapi sedang potong